Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Allahumma shalli ala khairataba wa jambana wa barina wa barina Ramadana. Allahumma shalli lana fi rajaba wajabana wabarina wabarina Ramadana. Allahumma barik lana fi rajaba wajabana wabarina wabarina Ramadana. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekedar pokok kita uji syukur kepada saudara Allah Subhanahu wa taala atas sedaya nikmatan ingkang sampun dipunparingaken dhateng kula jenengan sedaya sehingga wonten ing saat menika kula jenengan sedaya saged makempal saged rawuh wonten ing majelis inggih punika majelis dari belakang rutinan yasinan palingan sholawat. Mugi-mugi sedaya para wau tansah dicatet dening Allah dinamika ariki amal ingkang saleh. Amin. Diberkati dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para bapak, para sedherek kula nggih para wau donga bareng-bareng intine kula jenengan sedaya donga wonten ing kula rezeki muga-muga diparingi. Amin. Terus matur nugi badhe nembe boten ing sabar niku mangke dimugi diparingi barokah. Matur nugi mugi bisa kita menangi bulan Ramadan. Allahumma amin. Jadi bulan Ramadan itu bulan kita istimewa. Bulan ingkang dipun tikel-tikelaken sedaya ganjaranipun menungso utawi amal bulan ingkang saged ndadosaken amal sunat niki diganjar kaya nindakno amal fardhu. Sing nindakno amal fardhu niki diganjar kados dene nglampahi 7 dosa fardhu dipun tampi dening Gusti Allah. Lord, maka kita sedaya ake saling wartai sedaya insyaallah. Para bapak, para sedherek kula. Terus di samping itu anjuran-anjuran kangge kula jenengan sedaya ingkang siang niku mangke kedah saged jadi termasuk batin nggih dipun sampai dadi guna-guna sing kaya lesane di ngoten ditata sing sae aja sampai digawe rak sami digawe adu-adu iki ngomong sing enek Bu. Nah terus matur nugi mripate di ngoten aja sampai digawe delok sing iso ndadekno sahabat iki. Sebab niku sedulur saged ngilangi ganjarane kok. Ya dawuhipun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
ingkang katosipun wong-wong sing padha iman diwajibake marang sira poso kaya oleh diwajibake marang wong-wong sadurunge sira supaya sira padha takwa. Artine napa kula jenengan sedaya niku dikengken poso nggih, niku dikengken traweh, dikengken darus, ngata-ngataken sedekah, niku perlu kula jenengan sedaya dadi golongan wong sing takwa. Lan napa tiyang ingkang takwa niki mugi Gusti Allah, tiyang ingkang dipun remeni, tiyang ingkang dipun mulyakaken. Kadang nopo dawuhipun Gusti Allah piyambak, inna akramakum indallahi atqakum. Dadi sakmene wong sing paling mulya munggo sira kabeh yaiku wong sing paling takwa. Dadi wong sing paling mulya kuwi Gusti Allah yen ingkang paling takwa. Lho, monggo nggih sedulur sawon kita derek langkah siang semaduti sakto kula jenengan sedaya iki murid-murid daleme Ramadan. Sebab napa daleme Ramadan itu dawuh Kanjeng Nabi man qala Ramadan imanan wa ihtisaban lahu maka qaddama min dzalik. Dadi sing sapa wengi jumenengi wengine bulan Ramadan kali iman lan dhuwur krana Gusti Allah maka dosane wong iku wae di ngapura kali Gusti Allah. Dadi dosa sing wis luwih iku di ngapura kali Gusti Allah. Nah, sing diaran tiyang lain iku napa sebab termasuk kados dene traweh. Dadi traweh iku monggo nggih iki dosano piye amrih kula dengan sedaya iki saged terus nderek traweh. Jadi sadar nek buka itu pun langsung baris juga. Wis saking lesune, saking lae sarangkan langsung dak entek. Tawang kali malih temu tambahi malih digolek es metu. Anek pentol di coba sedulur kok aku ora kuat traweh. Terus nek dahar murka di sedaya wong perlu dinopo cek saged melok traweh. Terus malih darus nggih sing saged darus monggo langgare masjid diurip-urip kanggo darus. Terus malih sing kagungan daharan-daharan minuman pengen beto ten langgar ke masjid monggo dipun kata-kataken anggenipun sedekah nggih dukun kual daharan napa kemawon jenengan mari ten langgar kuwi ten masjid kados enten majelis taklim napa niku pengawasan rutin wonten insyaallah jenengan nggih kantuk ganjaran padha karo ganjaran wong sing poso luwih sing dahar iku wong sing ngaji insyaallah kula jenengan sedaya nggih urip ten alam dunya dados berkah. Amin. Kita sedaya paling ketulungan kali Gusti Allah saged kalahi Allahumma amin. Dipun paringi sehat waras saged badhe malih wonten poso malih. Allahumma amin. Wonten kirangipun nuwun apunten pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.